sepo madu sarining tawang. Medarno ngelmu kang sanyata. Mengkuliring kasujanan. Eyang, Eyang Durna ingkang wayah ngaturaken sembah pangabekti manggih kaluhuran Eyang. Oh, kandhak legudeg manyar manyar. Nampi pangestunipun Angger Prabu wayah Prabu Narakasura kados mboten kirang tunggal menapa praptanipun ingkang Eyang nggih. Lumunturing pangestuti mugi katampi wonten ngrasa paduka nggih wayah Prabu. Kula pundi wonten mestaka ndados raja jimat. Kula ngaturaken pangabekti penemban. Inggih, inggih pangestunipun Angger Angger Supala kula tampi kanthi bingah. Panjenengan sungkem dhateng pun bapa. I. Kejawi saking menika rawuhipun Eyang Durna kula tingali saking katebian. Larut ingin dados pasuryanipun, mbok menawi mengku wigatos mugi kersa enggal paring pangendikan. Menapa pancen dipun utus Paman Aji Ngastina menapa orang kersanipun Eyang piyambak? Ingkang wasipun ngaten nggih, Nggir, kula namung tuwe dhateng wayah Prabu sak keluarga. Nggih. Kaping kalihipun kula dipun utus dhateng ingkang Rama Angger Prabu Suyudana. Ingkang wasipun namung badhe nyuwun pitulungan, nggih, nyuwun pitulungan. Mundhut pitulungan menapa, Yang? Wedal menika negari Ngastina sampun dados Karang Abang. Karang Abang, nggih. Karang Abang, Abang Remomong. Jalaran negari Ngastina wedal menika dipun bedah dening Kang Rayi Pancawala tuwin Antasena. Ngantos para Kurawa sedaya bibar ingkang paman Ngastina mlajar kapiyandhem. Ngupaya panggesangan dados sungsang bala bali. Lajeng ing paman Angger Prabu Jaka Pitana sampun sarembah kaliyan kula. Sinten ingkang saged ngundung Antasena kaliyan Pancawala? Sepisan benjing perang Bratayuda badhe pun dadosaken senopati. Senopati nomor setunggal. Kaping kalih badhe nampi kamukten negari Ngastina sepalih inggih pokok. Nampi negari Ngastina sepalih menika inggih pokok. Saking wawasan kula mboten wonten malih kejawi nang panjenengan. Ing saged timbang kekiyatanipun ingkang raipun Antasena. Mila nggih ingkang Rama ing Ngastina mugi kersa lajeng kacaosana kapitulungan panjenengan wektu gadhahi welas dhateng ingkang Eyang dasat kula. Antasena alit dipun tundhung ageng kapejahana kaliyan Pancawala. Benjing panjenengan kejawi saged dados senopati badhe nampi kamukten sepalih nggih. Wayah Prabu kula melas dhateng kula. Kula melas dhateng ing paman Angger Prabu Suyudana. Wayah Prabu. Mingis-mingis yen kacandra mawasa landheping sanjata trisula. Tinon mangkilat pamoringe beti ing gagana. Oh, kuwi jagat dewa Bathara. Ngendikanipun Eyang ingkang mekaten menika kenging kula candhi wonten mestaka. Oh nggih saged, saged ya saged. Kula menika dereng nate ndurani tiyang. Kula dereng nate ngawoni tiyang. Ingkang Eyang menika setunggal pendhita ingkang jujur, ingkang jujur. Iki yen ngendika upami niku awon ya awon saestu. Yen sae, sae saestu. Mekaten. Upami kula ngaturaken para tiyang-tiyang amarta ingkang awon ya tetep kula awonaken, Ingkang sae nggih tetep kula damel sae. Mboten nate kula mban cinti mban siladan. Menika ingkang nami pendhita saestu. Mila menika pancen pendhita saestu kula menika. Ora tau goroh, temen, jujur, ora tau ngeleki wong. Iki. Prayogi. Kula bantu ketika yang Durna. Matur nuwun, matur nuwun. Aman Sumolo, kula nggih. Kula nyuwun tulung supados para wadyabala kabidalna. Ngawat-awati lampah kula badhe bedah negari Ngastina. Mejahi Antasena kan Pancawala. Ingestaken dawuh monggo yang medal pungkuran mangke kula badhe temandang mejahi Antasena. Matur nuwun, matur. Iki matine Pancawala karo Antasena. Takut maringkut. Niktra dinulu katon magruyang-gruyang tinon lir soroting surya mijil kembar tutuk pindha guwa mengo tinon saking Mandrawa kaya bisa mangsa bumi. Pancat Nyono kula Dewaji. Kakang Pancat Nyono ngerti dhewe pengaruhe Durna marang Angger Ndrakasura. Satemah Angger Stija banjur lali aturku. Mung merga saka nggugu marang pangendikane Bapa Begawan Durna ingkang bakal calon nyediakake bebana wujude negara sigar semangka. Inggih mongko yen tak pikir-pikir tangeh lamun bisane kelakon yen Angger Ndrakasura nyekel panguwasa negara separo. Heeh. Lah dalah. Lajeng des pundi? Sinuwun, sinuwun Cedipati. Wis to, upama ta direka daya kaya ngapa tak kira Angger Ndrakasura ora bakal bisa mendha kersane. Isine para wadyabala kabeh didhawuhi supaya ngepung kraton Ngastina. Nganti ana cilik mlayune Antasena gedhe ngene ngengkup kepeper prajuritane prayoga banjur ngruyuk ana ing kraton Ngastina. Antasena karo Pancawala didadekake kuwanda. Yen ngaten kepareng Pranata wadyabala yaksa tinpa wadyabala Jawi ngepung negari Ngastina amrih ampun ngantos Antasena Pancawala saged lorot saking salebeting praja. Sing ati-ati Kakang Pancat Nyono. Kula Ngastina magulingan matiya urip maneh rinengga Sang Aji Pancasana. Matiya urip maneh rinengga Sang Aji Pancasana. Mangelingono Sang Subalinata. Om Togok kula sinuwun. Kowe melu aku minangka seksi, Gok. Badhe tindak pundi kok wangunipun panjenengan sesarengan kalian Begawan Durna. Arep lumawat ing Praja Ngastina ingkang perlu ngundurke Antasena karo Pancawala. Cilik bisa tak tundung saka ing Praja Ngastina, gedhe tak pateni. Wah, sebabe Antasena wektu iki ngrebut negara Ngastina. Nganti pepundhenku Kurawa munggahi Paman Aji Ngastina kendran saka ing papan merga saka tingkah lakune Antasena. Niku nek dijuguk tata lair Antasena kleru. Merga ling ngrebut negara. Ning nek dijuguk batin bener. Nek mboten dijaluk saniki sing dijaluk sok kapan. Cobi mang takoni Durna niku mumpung wonge teng nganding sampeyan. Angger dijaluk Ngastina, angger dijaluk negara Ngastina, mesti sing njaluk dikaniaya. Niku pun kerep wit jaman biyen. Cemplungke sumur, jak pesta ning bali segala-gala dobong, lebokke alas merentani men pangan demit lan liya-liyane. Nganti pun tau kok Janaka ijen teng Ngastina njaluk negara Ngastina direkadaya kalih Pendhita Durna. Niku wonge wonten niku. Duobong diel ngaten jagone Durna pengpengan. Awune digantang. Konangan Kresna, awu dungkuli kembang dadi Janaka ora karuang 1000. Nek dinane kebak Janaka. Wah, geger. Mongko Janaka niku rak bagus to. Lah iya. Mongko wonten 1000 cobi. Angger wong wedok melu Janaka, wong wedok melu para wong lanang sing ditinggal wong wedok niku kongakangiang. Bojone Suyudana melu Janaka. Akeh bojone Sengkuni we melu Janaka. Teke Dursasana melu, kabeh melu. Entek kowe ya iya e. Melu Janaka jaman biyen. Ha iya. Melu mergo kepencut. Ora mung dipek bature. Oh, mung dipek bature kok omong. Pancen nek jaman Janaka dadi 1000 ning Ngastina pancen geger temenanan. Seprene iki isih ana sing bojo ra mulih. Teke sapa? Teke Busra. Oh. Melu Janaka, melu bapak biyangne. Mongko lunga kintas adol kursi ya rakyat. Wong kok kelakuane kok ngono. Arek mesake to kok ngakangian seprene iki. Dheweke kuwi kok ngakangian. Mergo saka bingunge nganti ora temonjo angger ndek dhuwit lap, ndek dhuwit lap. Yo gregeten salong ana sing dititipke, salong ana sing di. Wah ya karang wong adate iki wong bebrayan njur ijen ngono iki ya kontrang-kantringan. Ha iya. Nek dong mempeng ya mempeng, nek dong ora mempeng ya kelingan karo pasuryaning garwane kuwi ya. Ketok kaya ngalamun. Heeh. Nek nang Wonosobo mempeng. Angger bangun saya mempeng banget. Saking mempenge nganti ora wani tangi to jajal. Kowe iki ora genah. Lah padha karo ming turu wae. Lah niki kersanipun mangke yen upami Antasena mbok saged kesah saking ngriku tak pateni. Wah, ayo mateni kok mateni Antasena ayo padha karo gayuh lintang luku. Gap gap gap. Wonten apa, Mbah? Kowe aja semelang. Angger Narakasura putuku iki nek iso menang karo Antasena, sesuk bakal nampa negara separo, dadekke senopati. Kepenake angger Narakasura sesuk bisa nyukupi uripmu. Nggih syukur. Lung, Gusti Mat nampa negara, Lung. Mengomongi Durna mbok ben. Durna kae cok ora tau bener nek omong-omongan. Bondo kok cok dioyo-oyo. Nek dipikir sing jero uripe menungso ki jane ora nganti tekan 160 taun, langka sing tekan semono. Nek dipikir temenan uripe menungso ki jane cara bocah sekolah diuji karo sing Maha Kuwasa. Ujiane lulus apa ora uripe kuwi doan. Nek lulus ujiane esuk oleh papan sing minulya cara bocah munggah li sekolah, nek ora lulus ujiane oleh papan sing rekoso kuwi yakin kuwi Kang. Mulane cok dicoba kepiye carane panyuba mau ayo ana sing wah kok repot uripku gregeten aku tumindak nyolong jukuk lan liya. Ah kuwi iki padha karo ora kuat nampa coba. Kuwi sesuk ngrekoso uripe. Ana jaman kelanggengane ning sing akeh cok ora mikirke ah jaman sesuk aku ora ngerti. Butuh saiki cukup ngono sing akeh-akeh kuwi ning tanpa pikiran ngono kuwi janjane. Ya padahal kaya penemune Durna barang kae. Ane wong Durna iki pendhita. Pendhita apa? Aja nggawa buku kae. Kae iki buku enut e. Enut. Enut werna-werna kuwi. Terkadang macok ramalan barang. Oh. Tua-tua Durna karo hitung-hitung rada memet. Ning ya mau hitung angka ku mau nek. Nek ra metuwe terkadang waduh kuwale. Piye iki? Kuwale iki mau ngono. Kancane Durna. Bagi jare. Wong cok nganggo peci. Nggawa kantong plastik kae. Elingguh cila tumpang karo nglinting udut. Mambengi sing metu angkaku jebul pucuk nang bongkot ngono iki. Karo nglintingi udut iki jan kaca iki yo-yo wae. Ngarang ya wong iki sapa penemune beda-beda. Mulane kuwi ana sing dipenemu ekonomi ana teko saka nyambut gawe dok terus mboncengke sing wedok nang pasar ya ana nggawa onde-onde. Mulane tak teko cok awan. Bola ngestina ki cok werna-werna. Ana sing dadi tukang batu. Mbok dinengke wae ora. Ayo karang werna-werna. Nek nggugu aku Durna ki aja dina Durna Durna padha karo nyemplung jurang kasangsaran temenan kan. Nang pendhita kae goro kae. Klambine pendhita kae jane minggu anget-anget. Wis aja kok ngono. Kae pendhita penggawe kowe mlembung wetengmu. Alah ambel gedes. Durna kok menggawe mandi. Alah. Menggawe mandi nek ora kok ngono kuwi tumindak ning Durna ki ya ana apike. Apike pendhita kae suci. Wit lahir glegak tekan sprengker atau ngepok wanita nah ateges suci. Lah kok ndek anak Asatama kae jarane biyen. Jaran-jaran ora. Aja ngugum bilung jengkop. Oh, tak dondomi lambemu anggere kok ngono kuwi. Dongeng iki Durna kuwi ra areng kejawa ki ra iso mabur ta, anjuk nangis. Nang segara nyuwara ngono iki. Sapa sing iso nulungi aku nek wedok tak pek bojo, nek lanang tak wis dulur lanang ngono. Njuk, mongko ora muni wong kuwi, muni sapa sing nulungi aku nek wedok tak pek bojo ngono njuk ana jaran teka kuwi. Jarane kuwi iso mabur anjuk Durna nunggang jaran kuwi. Nang dhuwur nangis apa ya kelakon aku mondhong jaran ngono ane yo. Hal kebacut sago anjuk. Tingak-tinguk. Ngono. Aku mau yo. Bilang aja ngomong-ngomongke kuwi elek. Kuwi njele nunggang jaran ki ora ngantuk. Njur keplorot. Cen plorot. Wong nek ora kalap ngono kuwalat ora. Mangkel nganti kemringet aku. Bilung nek ngrasani wong saenake dhewe. Ampun kuku bilung niku pancen wong rusak lambene. Gok melu aku gok. Iya tak patene Antasena karo Pancasena. Sangsaya dalu wararas abyar sorot lintang kang kumedhap ong titi sonya madya latri lumrang gandaning puspita karnaning putihan nira sang Dwijawara mrengeng lir kumaraning madu bronto manungsung sarining kembang. Kacarita bidaling Purwadya Bala Traju Tresna ingkang kinarya sambeting carita ingkang kinarya sambeting kandha ora kaya lumyatira satya kekalih ing sangka ing kasatriyan jangkar bumi Raden Antarja Raden Irawan kandhek sawetawis suwun madyaning wana pungun-pungun Tyasira arsa paring pangandikan maring Kang Rayi Raden Irawan kocapo kawijining sabda Raden Antarja. Dimas Dimas Irawan kula Kang Mas lumyatipun Kakang sangka ing kasatriyan jangkar bumi tekan tengah ngalas pun Kakang kaya dene mangu-mangu kados pundi kersanipun Kang Mas Antarja sangka niatipun Kakang mula suwe ora tau sebo caos ana negara Ngamarta pun Kakang wis kebacut duweni rasa kepingin bakal njaluk negara Ngastina Wose mati urip bejo cilaka dilakoni wong loro antaranipun Kakang lan Siadi. Inggih. Anggonipun Kakang banjur mangu-mangu. Pun Kakang mireng pawarta yen negara Ngastina kuwi wektu iki wis dibedah karo kadang mutuwa Kang Mas Pancawala lan Dimas Antasena. Iku apa kabar nyata apa mung kabar nganyawara? Kula piyambak mboten mangertos kawontenan ing kraton Ngastina Kang Mas. Lajeng saking kersa paduka kados pundi ketingalipun anggenipun lumaksana lajeng setindak noleh sejangkah kandhek. Wis to di saiki ngene. Dibacutake le mlaku. Mengko nek pancen ora ana apa-apa wose diantepi wong loro. Negara Ngastina dijaluk. Pun Kakang lan Siadi kepengin arep nyoba lenggah dampar kencana. Apa sing kuat dadi ratu pun Kakang apa Dimas Irawan? Inggih. Kosok baline yen pancen mengko negara iku wis dibedah karo Kang Mas Pancawala lan Dimas Antasena, ananipun Kakang lan Siadi tekan Ngastina njaluk bagian. Njaluk bagian kamukten kraton Ngastina. Netra andhek salira tunggal nistane wong abagus wong abagus. Sumung-sumung telenging jajanira. Yen mekaten kula kantun nderek kersanipun Kang Mas Antareja. Iya. Suwawi lajeng kula dherekaken lumat wonten ing Praja Ngastina. Mugi-mugi Jawata saged marengna ing dados panuwun kula lan kersanipun Kang Mas Antareja Dimas Irawan. Iya. Ayuda. Mawasori sang Suranggong kara mangsa. Mangalingono traing kusuma rikala manjing jerning ayuda. Dadi bisa kembar sewu. Ora bakal pangling panduluku kaya iki adhiku Antarja. Iya Kakang Prabu Ndrakasura. Wangune kok rada bermantiya tindake Dimas arep lumaksana ana ngendi Yayi? Sejatine aku arep mbuktekake kahanan negara Ngastina. Awit aku krungu kabar yen negara Ngastina wektu iki dicekel dening adhiku Antasena lan Kang Mas Pancawala. Mongko sejatine pancen tak ancam negara iku kudu tak bedah. Aku kepengin arep nyoba kekuatan ing batin lenggah dampar kencana. Lah Kakang Ndrakasura tindak ana ngendi? Yen ngono kowe iki tunggal karep karo Antasena. Iya. Aku iki dipinta sraya marang Hyang Durna. Supaya aku meper marang kamurkane Antasena lan adhiku Pancawala. Supaya bocah loro mau gelem semingkir saka ing Praja Ngastina aja wani-wani ngejelegi marang kalenggane Paman Aji ing Ngastina. Yen karo tak pringgake becik Antarja saiki becik bali aja tok bacotake lelakonmu. Awit Ngastina wektu iki dipasrahke marang pun Kakang. Yen Antarja nunggal karep marang Pancawala lan Antasena padha karo Antarja bakal dadi mungsuhku. Kok dadi kowe dadi slayane Kurawa kuwi kowe melu-melu apa? Ngenani bab negara itu to kowe ora melu tanggung jawab, ora melu duweni kewajiban, ora melu campur tangan. Iki urusane para kadang Kurawa karo pepundhenku Ngamarta. Medune Kurawa karo putra-putra Ngamarta. Gandeng digayu para pepundhenku luput. Iki putra-putra putra sing bakal dikarep bakal njaluk negara Ngastina. Yen ora dulungake rawi-rawi lantas malang-malang putung. Lah kok dadi Kakang Ndrakasura ngendika kaya mengkono yen ngono kowe iki kepitung wong bun-bunan ya. Kowe bun-bunan. Tegese bun-bunan kuwi dudu rombongan Kurawa ning dijaluki tulung kon bantu Kurawa. Iya. Apa bun-bunan apa menyang ora dikon? Aku dipinta sraya. Lah nek ngono padha karo kowe iki pancen bun-bunane wong Kurawa. Dupayi apa kowe karo wong Ngastina? Iso ngundurake Pancala karo Antasena aku iso nampa kamukten negara Ngastina segar semangka. Yen kowe arep nundung adhiku apa adhiku Antasena lan Kakang Pancawala mungsuh karo aku wae mumpung urung tekan kono. Angger iso ngalahke aku padha karo iso nundung adhiku Antasena labrak Antarja mrene Kakang Sijo. Nyeraki aku. Aku iki mau semaput sawentara gop. Nggih. Kula tingali saking mriku panjenengan semaput. Pancakara kali sinten? Antarja. Nda Antarja ajeng teng pundi? Arep nang Ngastina. Oh, njaluk bagian. Bagian apa? Bagian negara Ngastina lak sing iso ngrebut lak Antasena ta? Heeh. Ah, dheweke kuwi wose njaluk bagian negara Ngastina, ngono. Oh, Antarja apa melu temandang? Lho. Melu temandang genah rong bengi ngono kak. Lah iki nek ora dinengi mesti dincim-incim iki Antasena. Aku mau malah dunekake kowe dupai pira lan kowe iki terane wong bun-bunan. Bener niku, bener. Nek bab urusan negara Ngastina niku sampean pancen ora melu tanggung jawab, ora melu campur tangan, ewa diri sampean melu campur tangan. Niku trayan sampean dunekke wong bun-bunan niku genah niku. Wong bun-bunan sing percaya temenan ngono. Njur dupai pira ngoten niku ya bener, awet dudu apa-apane kok gelem mangkat niku nek ora milik opah ora kelakon ana wong kok ngentengke tenaga kuwi. Nek ora ana sing dimilik ya Kang. Ha iya. Bun-bunan iki padane kaya aku dikongkon nggone Gareng, pone Petruk ngono kuwi tegese kuwi jenenge diben, padane kaya Mbah Marto bareng ae. Jenenge wong bun-bunan, nek wong sing enteng kuwi padane kaya Kang Sura bareng ae. Wong enteng ya migunani, nek migunani. Ha iya. Ngono kuwi. Lah iya. Ayo tekate kok gawe dua-dua lolo. Nggo dua-dua lolo iki kepiye? Togok, Lur. Aku kerengan karo Antarja. Mitus kok gambaramu menang endi, Gok? Walah repot. Repot nek kula ken gambarke. Menang endi lho? Wah, aku ya ora iso, padha. Ning tak bedhek menang Gusti Mundrakasura. Dasare apa? Wis, dasare apa? Gusti Mundrakasura kuwi ora iso mati. Jalaran duwe aji Pancasana. Nek ngumukake ora iso mati, Antarja ya ora iso mati. Jalaran angger mati kena dayane mbahne Antaboga urip meneh. Angger mambu bumi urip pokoke. Wis. Arepa mati ning angger mambu gurih-gurih urip. Oh. Wah ya memper. Memper. Aning wong bendaramu Ndrakasura kuwi gegaduhan pusaka Cangkok Jayamulya. Antarja ya duwe singse maluka gaib tangise gambar jagat. Oh iya ya. Padha pokoke. Aning Ndrakasura kuwi wong digdaya iso duwe pengawak braja. Awake iso dadi wesi kabeh. Antarja semono uga Kang nek mung diantem nganggo gekaman kaya bocah kontengan. Ha siunge Stija. Siung. Siung jodone sungut. Oh iya ya. Antarja nek nyungut ya mbebayani. Aning Antarja kalah, isih kalah. Sebabe iki duwe pusaka limpung. Oh, kono duwe gedang goreng ngoten. Limpung ki apa, Lung? Gorengan muntul to? Udu. Udu. Ah, apa ketan? Udu. Lumpiang udu padha. Apa limpung kuwi gaman sing landhepe ngarep mburi. Aku kaya jodone gedang goreng. Kono duwe aku krungu mak krusuk mau. Arep omong lho. Tak labraki Antarja atos-atos. Jaka Sura. Kula Yang. Kula tingali panjenengan Pancakara kaliyan Antarja. Inggih. Ampun dipun adang-adangi Antarja badhe kula pejahi. Oh niku mangke malah kedangon, Ger, malah kedangon. Kerengan kali Antarja teng ngriki mboten wonten paedahe. Kula gambarke adu kemiri-kemiri kapa ngrebut balung tanpa isi. Ingkang pokok menika Antasena rumiyin, Antasena kaliyan Pancawala. Niki bocah ora apa-apa malah panjenengan tandangi. Menika tundhonipun badhe dhateng negari Ngastina. Lah, yen pancen teka teng Ngastina niku mangke dianggep mungsuh kenging. Panjenengan kalah karo Antarja, kula melu isin. Inggih. Digdaya, digdaya sampeyan. Ning yen kerengan wonten mriki menika rak tanpa wonten ginanipun to, Nggih. Cobi kula tunggali apa sing direbut? Yen wonten Ngastina rak pengen ngrebut negara Ngastina sing dicekel dening Antasena. Om. Mundur saking ayuda. Mawas punang kadiku mlebet ing bandira. Kang kumitir. Tinun lir katiyuping mandra. Kula mana-mana leres ngendikanipun Eyang Durna. Nah, rak ngaten. Prayogi, prayogi. Kula damel perang kagol rumiyin kula kaliyan Antarja ingkang perlu kula badhe pinanggih kaliyan Antasena. Yen pancen kula menika mangke dumugi wonten Ngastina piyambakipun tetep badhe bantu dhateng Pancala lan Antasena. Antarja pisan badhe kula anggep dados klilip kula. Prayogi, pun pejahi kemawon. Pun bunuh kemawon. Monggo yang mundur saking perang. Monggo nggih kula dherekaken.